Tak rumati wong tua-tua lah, panjang umur ya Kang Man ya. Kang Man tuang suling ini. Iya, oke, terima kasih. Monggo dinikmati dengan yang ada. Monggo. Bu Walcina mau pulang nih sama Mas Bambang. Iya, Bu Walcina suling kudur. Iya. Desi, halo Des. Hah, tenan. Bisa ketok do ayu-ayu ra ketok koyo tong kabeh ya, Pak. Pak Ul juga. Mong sewate sangen, welasan cotku tiang kutiang, saiki ne yo wis ilang. Kang Jidil, coba mati-mati kan rumah tono dusano. Hey, hey, hey. Sambiang nata iso masih omong ase sing kuat maning isun nahan kangen angsun sondong keliwat-liwat kangen isun nyesek nong dodong niat sun lalekaken riko tapi sun sing piso sing sabar mong sewate sana mong sewate sana walasan sun kutiang-kutiang saikine yo wis ilang. Las mana? Hey, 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 hey. Sambian kita isun, masih mau sedih. Singa kuat maning isun, nahan kangen langsung sambung. Keliwat liwat kangen isun, nyesek nonton. Sun lalekaken riko tapi sun sing piso mong sewate sangen welasan sun kutiang-kutiang saiki ne yo wis ilang. Bisikan beloko Pak Lu. Suatu sangen kalau boleh aku sampai